Kalau nanti debat mbek pakar ekonomi, perkara riba mbek B. Riba mbek B ini ya tetap untung B. Kalau contohnya ngeten. Sekarang saya punya uang 100 juta, diutang Mustafa. Tiap 1 bulan itu wajib bayar bunga 1 juta. Berarti 100 juta bulan pertama jadi pinten? 101 juta. Berarti kalau setahun menjadi 112 juta. Itu ada kemungkinan Mustafa mati, Pailit. Mustafa ini kan yang mungkin mati misalnya. Pailit macam-macam. Nah sekarang saya itu kan sinau saya banyak. Ini tahadus bin nikmat. Andai kan tak pakai sistem B. Tadi kan 100 juta. Kalau riba, tak kembangkan pakai riba itu setahun hanya naik 112 juta. Berarti hanya naik 12 juta. Sekarang kalau saya bek secara halan, tangguh kulak wedus, misalnya wedus poel itu tangguh kulak 2 juta. Tak dol 200, 2,5 juta. Atau bisa 2 juta 200 lah misalnya. Artinya tiap 2 juta laba pinten? 200. Berarti tiap 10 juta laba pinten? Pinten? 1 juta nggih. Nah, 1 juta. Pinten? 2 juta. Kalau 100 juta, 2 kali 10, 20 juta kan. Kalau transaksinya itu halan, cash, tiap pasar kewan, sanggup baik berarti pinten 20 juta. Sebayangno kebodhon macam-macam 50%, itu 10 juta per transaksi. Kalau pasar hewan sak mulan ping 4, 40 juta. Lah iya, barokah bek wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Toh kita duwe dhuwit 1 juta. Nah nganggo bek halan iso badi per bulan 40 juta. Bayangno kebodhon kadang katut babon macam-macam lah dagang-dagang. Wis ana kebodhone sithik-sithik. Mergo mantan mitrane wedok dirayu kebodhon macam-macam. Aja bayangno elek selingkuh ora nganti selingkuh. Bayangno kebodhon tok wae wis ora usah munafik biasa wae. Iku kenae cek 40 kebodhon buat 50% wae lah. Cek 20 juta. Tak bulan pertama kedua cek goblok kebodhon. Mosok bulan kelima cek kebodhon meneh. Kok goblok nemen kan? Artinya coba sekarang dikembangkan lewat riba hanya naik 12 juta. Dikembangkan lewat B yang halan, yang kontan per bulan bisa 20 juta. Tak bayangno rugi 50%. Lah sekarang kalau 20 juta kali 12, 240 juta. Mulane Abdurrahman bin Auf sugih-sugih wong Medina. Iku nak ndekne nggawa kafilah teng Cina, iku Medina iku goncang saking akeh ontane Abdurrahman bin Auf. Ndekne iku ditakoki, "Kenapa Anda sekaya ini? Aku ora tau dagang kecuali cash." Tahu dekne dagangan unta iku mau badi cara duit Indonesia mau 50.000. Padahal unta nilainya 30 juta badi mau 50.000. Saking kepingine napa cash. Ditakoki lha jenengan tetep sugih. Kowe ro sing tak dagangno 500 unta. Berarti 50.000 ping 500. Pokoke sing penting cash dekne mau resiko duit digawa wong. Biasane tak kobal wong minami. Dadi kayak kudu ro. Lah ulama mikir mulane Allah wani nantang wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Aku pancen ngaramno riba, tapi aku tanggung jawab. Cara Allah pantes ngono dawuh. Aku ngaramno riba, tapi aku tanggung jawab. Artine baik iku luwih prospek dibanding. Lagi-lagi sing mikir ngene ya ulama. Mustofa ra to mikir. Pokoke terus darani, "Wah, sing mangan riba ku neraka, sing mangan, sing nulis, sing nyatet terus ngono tok, ngomong ngono nang ngalor ngidul." Cara pakar ekonomi kan gak solusi lek wis mlebu neraka iku ekonomi macet sing tanggung jawab sapa? Wong sing pelaku ekonomi ning mlebu neraka, kowe kudu iso buktekno nak baik iku luwih prospek tinimbang riba. Lha iku jenenge hujjatullah. Berarti kowe bela agamane Allah. Mergo roh logikane nak baik iku luwih menjanjikan tinimbang riba. Paham sing kula maksud? Jaman ngancam ae kowe riba dosa gede. Iya pancen dosa gede, tapi goblok ya dosa gede. Delok ning kitab An-Nasaih Ad-Diniyah. Wa syarru anwa'il ma'si iku al-jahlu. Elek-elek maksiat siji ku goblok. Bariku lagi riba macam-macam. Pokoke nomor 1 ku goblok sih. Mergo nek wong Islam goblok iku negara tutup. Islam tutup. Mergo Abdul Al-Haddad tau mangkel ana wong saleh takoki ora iso. Riba kok haramno piye? Bener wong kafir. Innamal bai'u misl riba. Wong baik iku mbek riba padha. Riba yo tujuane golek bathi selisih. Bek kulak 10.000 mbok dol 12.000 yo golek bathi selisih. Lan wong kafir cek ngenyek. Innamal bai'u muslim bedane apa bek riba. Padha-padha ngambil napa? Selisih. Lha iku umpama wong Islam goblok ra iso nerangno. Lha iku sing mari Islam runtuh. Mulane jare elek-eleke maksiat iku goblok. Lah mulane wong goblok akal kefoto mujek maksiat. Padahal syaratnya kefoto iku taat. Lah wong goblok maksiat terus akal kefoto ngamben go maksiat ae. Paham sih kalau maksud. Ya riba itu dosa gede, tapi gede-gedene dosa. Elek-eleke maksiat niku goblok. Tapi sampeyan aja nyesal biasa mawon.
Biasa mawon. Maksudnya biasa mawon sampean wis oleh ngrasa pinter, piye-piye ngerti la ilaha illallah, wis ngrasa pinter wae. Ya ora nak sego iku enak, dhuwit penting ya wis pinter, ngono iku wis pinter. Nek ana geni ora mbok pangan wis pinter. Wis ngono wis pinter. Cuma kowe rong pinter sing nguntungno agamane Allah. Misale ngerti hujae nak bek iku luwih prospek tinimbang lha iki sing kowe ora kena nggo andalan Islam. Lah ulama iku kudu nganti ngono iku. Nanti ngerti hikmahe nak bek iku luwih prospek tinimbang riba. Misale ke bantah kula, tapi Gus dagang sering dibodoni. Lho nek kemungkinan dibodoni wong riba dibodoni kena. Wis utange riba wonge mlayu wae piye jajal. Wis 1 juta mbok utangno janji dikek ibu gak jebule wonge. Lah soal potensi dibodoni padha ning riba ya potensi ning bek ya. Mulane jare Abdurrahman bin Auf, pokoke dagang paling barokah sing halal. Sing napa? Cash. Lha iso mbok bayangno mau misale kemungkinan cash kebodhon sithik ya misale mau nggih 2 juta wedhus poel. Tiap wedhus kowe mek badi 200 itu kan mudah sekali. Sing mari ra payu-payu kan ambisi badi 1 juta. Wong kulaan 2 juta kok ditawakno 3 juta ya mesti ae suwi payune to nggih. Tapi nak 2 juta didol 2 juta 200 kan cepet. Lah tapi nak tiap 2 juta badi 200.000 ping modal 100 juta. Berarti anggap tiap 100 kan per 10 kan 10. Berarti 2 juta kali 10 nggih. Pinten? 2 juta kali pinten? Tiap 2 juta kan berarti 200. Nah, 100 berarti 50 kan? Nah, berarti kan 50 2 juta kan? Berarti pinten? 2 kali 50. 100 juta. Cak akeh lho. Wah, kakean Kang ngitungke kok terus tiap 2 juta itu berarti 200.000. Berarti kan 2 juta 200.000 kali 50. Iku piro, Mas? Pinten? 10 juta kan? 10 juta. Pasaran kewan ten mriki per piro? Per 5 hari nggih. 5 hari sekali, berarti sak wulan niku ping 6. Berarti 10 juta ping 6. Suwida. Wis kebodhon 50% wis sampean. Kebodhon macam-macam, wis kebodhon, kegendam macam-macam lah. Wis ra usah ning lapangan kula niku peneliti roh kabeh kelakone wong-wong misale. Mau suwida ya per bulan ya. Kebodhon 50%, iki pinten? Cek 30. Ora sumelang barang ning gone wong halal. Ya kan ra sumelang barang digawa orang bayar, semua transaksi cash. Oh gagal kan, mulai orang Arab diusir bojo. Berarti 30 juta. Ya, saiki 30 juta ping 12. 3 ping 12 piro? 36 kan. Berarti piro? 360 juta. Wis kaji plus bolak-balik. Bayangno nak diribakno mok badi pinten kok? 12 juta nggih. Yo langit mek bumi kan 300 suwida kok banding. Ya, kowe dadi ulama nganti paham ngene iku. Dadi Allah ngaramno riba tanggung jawab mergo nak bek luwe prospek. Saiki wong ora ngono, ngaji riba terus nangis. Astagfirullah zaman akhirat riba. Wis rusak, kiamat lah wis. Piye kok malah sing ngaramno riba ape mati ya. Tak omongi balana jenengan putus asa njuk mati sing urip sing alalo riba tok. Jenengan sing ngaramno kudu urip ben ono sing nglawan. Kok malah jenengan ape mati pisan. Paham ya, dadi barang haram iku iso dilawan mek barang halal. Ngerja al-haqqu ya wa zahaqal batil. Umpama wong sadar kabeh nglakoni bek iso mbuktekno nak bek luwes prospek tinimbang riba. Aku yakin wong ninggal riba kabeh. Angger ana ja'al haqqu mesti wazahaqal batil. Ngene ulama iku kudu mikir. Wong jaman kok sowani, mari ora iso mikir. Ruwet mari. Lan kula rapati seneng tamu, tapi yo hormat karo tamu. Tapi tamune aja suwe-suwe. Mulane kanjeng Nabi nek ditamoni suwe-suwe mau mloka mlaku. Mergo dawuhe Quran wala musta'nisina li hadis. Yen nek sowan Nabi aja suwe-suwe lem jagungan inna dzalikum kana yu'din nabiyya fayastahi minkum. Nabi mbok jagungan suwe-suwe ku ya lara atine, tapi ape ngomong isin. Lah aku kan gak nabi, ngomong terus terang ae. Ora repot. Artinya nabi sopan kan mencen nabi. Wajib sopan, wajib bener. Kalau kan gak wajib bener. Kita omongno wae. Keulamaan ini warasatul anbiya. Lane dawuh Imam Saroni, aku nak ditamu loro iku bingung. Nak wong saleh mertamu ning aku, tak jak jagungan asik, kuwatir ganggu dekne eling pangeran. Nak sing tamu ku ora saleh, aku krungu hadayan omongan ngalor ngidul sing aku dhewe ora paham maksude piye. Ya misale kados kula ulama latihan buak pangkat buak donya, disowani tiyang kepen dadi bupati, wong aku dhewe ngekang nafsu kepen dadi bupati kok disowani wong njaluk dadi nopo? Ono wong di pom loro. Pangesune Gus kersane pom kula dadi papat aku sitok ora duwe kok malah. Ngene wae hadayan, mungkin dhewe bingung ngadepi urip kok malah di menek takoki.
Kulo niku utang kulo ke 100 juta, aku pengen saged nyaur dongan. Lho ngaku diutang 2 juta besok nyaur mbok ora. Ya, iki udah diutang 2 juta wis ra iso nyaur, kok dilapori wong diutang 100 juta. Malah bayang ora iso nyaur. Awalane nek ana wong sowan Nabi kok ngomong ngalor ngidul inna dzalikum kana yu'dhin nabiyya fayastahi minkum. Lan nek sowan Nabi sak kadare yo nek sebar yo fa idza ta'imtum fantasiru wala musta'nisina hati. Nah, mergo Nabi ku mikir. Lah saiki ora ana Nabi ku ulama ku mikir. Kulo nganti nangis lho, Kang. Yakin. Saya tuh beli buku ekonomi Islam tuh enggak ketung jumlahnya. Yang mulai teks Arab sampai teks Indonesia. Paling banyak teks Arab. Hanya untuk mencari bukti bahwa itu lebih prospek secara ekonomi ketimbang riba. Terakhir saya dapat jawaban itu tidak di kitab ekonomi tapi di kitab Khilyatul Auliya. Teng Fadho ini Abdurrahman bin Auf. Ternyata di antara fadilah beliau jadi orang kaya raya mergo tiap ini napa? Cash. Nangis kula sujud syukur. Seneng kula kok. Akhirnya kula ngaji tak terangno. Wong kaya iki lagi sadar. Lho kowe di modal 1 juta cash menangan, nak dagangan cash lho. Sing mari wong kebodhon barang digawa wong. Semelang kan? Pemene wong era ini ketok mesum dada yakin ya. Apa meneh multi level walah malah. Ana kanan kiri woin macam-macam serba ra karuan. Serba ra karuan. Aku pengalaman Kang kula peneliti roh kabeh. Wong kula wis kiai dirayu ngotone bolak-balik ono Gus. Waduh kadang piye. Iki kula paling jawaban jenengan wis ngerti prospek kok ngajak kula lakoni piyambak mawon. Kula mohon sampe saiki yakin nah benere pangeran wa halallahu bi'a. Lho umpama wong do dagang kabeh terus buktekno nak dagang luwih prospek tinimbang riba. Tutup riba mergo dagang bisnis paling tidak prospek. Lah saiki wong Islam males bek senengane riba. Akhire riba luwih unggul timbang bek. Akhire riba diharamno do keberatan gara-gara secara lahir luwih napa prospek. Iki innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi ngomong Islam do gelem mikir kados ngeten iki. Wis jadi gerakan back cash. Ana cash ana tambahan back cash. Menang. Wes pokoke cash menang. Paham ya dilatih. Nggih dilatih. Ya kok sithik paling gak kita ngerti kul falillahil hujjatul baligh. Allah itu punya argumentasi yang enggak terbantahkan. Baik dalam bab tauhid maupun dalam bab ekonomi. Iku mau kita kudu yakin, enul yakin nak baik iku luwih prospek tinimbang napa? Paham ya, terus kalau suwon wae ngaji ku bil ilmi ya. Sing khusyuk ya ben tetep khusyuk wajib mbok hormati tapi ora oleh fatwa. Ora oleh napa? Fatwa semeneng ae ora fatwa ruwet. Mari napa? Ruwet. Dadi barokah ngluyur ku penting. Mergo roh napa roh perbandingan. Lah mbah-mbah Nabi niku terpelajar mergo seneng ngluyur. Mulane disebut summiya bi kusayyin litaqasi fi biladi qudu'atal Kosia, diarani kosia itu maknane kosia itu adoh, diarani Mbah Kusoy mergo senengane keluyuran adoh. Akhirnya dia pembanding. Ketika dia pembanding terus ngerti kaum Ad iku disiksa manggone kene. Mulane dhisik ana wong saiki mati kabeh, terus wong darani khadra. Lah pas Quran cerita kaum Ad gak janggal pancen gone iku kampung mati. Umpama ora ana wong luyur malah takok. Ati ku ning ndi dibakas Quran. Tiap Quran takok cerita jare manggone ning ndi ya repot. Tapi barokah ngluyur wong Quraisy ora perlu takok. Wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim wa darabna lakumul amsal. Mane Allah iku seneng mek tiyang-tiyang luyur. Mulane ana ulama sing dadi wali mok krana ngluyure tok disebut sayyahin. Atta ibunal abidunal hamidunas saihun. Di antara wong apik iku sirene napa? As-saihun sing tukang ngluyur. Lah kowe dadi Islam ngene iki barokah sapa? Barokah wong ngluyur, kowe ada gedhe wong ngluyur. Wong India lho Gujarat cara ora kluyuran tok Aceh, ora ono Islam ning Aceh. Kluyuran terus nyuwun sewu katut babon. Lah bedane wali kan dinekah ora demenan. Barokah dinekah nglahirno wong Islam akeh. Terus Islam wong roh kabeh Islam ning Aceh barokah wong apa? Ngluyur, wong Gujarat, wong Puncak. Mulane Indonesia ambek wong India mirip-mirip macam mbah-mbah India. Senengane delok film India jenenge padha. Kumar Takur Pije soe jeneng-jenenge padha kabeh. Mulane kalau nanti takleti ulama Mekah, Pak, kenapa sih orang Indonesia itu alim-alim kok masalah aurat longgar? Orang Mekah itu tidak sholat pun itu rapet. Orang Iran itu paribasane fasek lah rapet. Wong Indonesia sholat lah katokan cekak. Sing soleh lho katokan cekak, sing ahli sunnah lho biasa katokan cekak. Tak kandhani Islam Indonesia kok India, kayak delok film India. Akatane ning masjid jilbaban tapi udele ketok.
Guyu, saya guyu. Wah, berarti sanate merato aku do India. Mulane Indonesia ora pati fanatik aurat, mergo silsilahe tok. Kena delok film India, makatane ning masjid. Wonge do jilbaban tapi ngono macake anane. Iku Indonesia. Yo ana salusure kira oleh protes wis. Wis pokoke nek darani buka aurat ya hukume haram. Lah kok ono? Ya ya ono haram, ngono tok wis kira sabuk jero-jero. Jadi baru kayak wong luyur, akhirnya Islam wonten teng Aceh. Terus tiang-tiang Samarkand dong luyur teng Tuban, kados Abai Sunan Ampel, Ibrahim As-Samarkand. Tiang Demak Bintoro dong luyur tok Boyolali, tok Seragen, tok Tingkir. Akhirnya ono Islam ning Yogya ning Solo. Ya cara wong saleh do zuhud do tengok-tengok mau wiridan tok tutup Islam. Ayo saiki Islam ono ning Amerika, ning Australia, baru kae mahasiswa-mahasiswa iku masih do gayane ngono. Ngono iku ning Australia nggih komunitas masjid, ning Belanda yo. Mulane rasa gedeng biasa. Kowe ora ono katut wong barat. Ya katut sing katut bah, sing boten nggih boten. Ya katut ya mungkin, tapi menjadikan Islam di sana juga mungkin. Lah ulama milih sing husnudzon wis padha mungkine milih sing husnudzon. Tapi sing raine kena di husnudzoni. Paham ge? Wis ngono tok. Paham ge sing raine kena husnudzoni. Mergo piye-piye kita terpelajar kan ya butuh bukti, butuh alamat, butuh sekitar rai ini mesum zaman neng lokal sampean pacaran ae kok njuk kuliah ning barat. Waduh. Kan innalillahi wa inna ilaihi. Nah, tapi nak neng Indonesia wis aktivis masjid, seringu jenggot, khusyuk. Wah, cara Mustafa pamit kula teng Amerika, aku langsung muni oleh yakin ja. Gak mungkin Mustafa selingkuh, segelem sapa. Wah, mesti ning New York lah tetap gawe toreko. Aku yakin wis. Lah gawe toko ora iso. Lho nyata sekarang di Australia itu ada kampung Ampel. Kulo kata sing kenal niku biasa ngundang santri-santri. Kampung Ampel. Mergo riyen sing beto Islam teng Australia sing dadi kampung Ampel tiyang putih. Ampel. Teng Afrika wonten Syekh Yusuf. Ya teng Afrika Putih Selatan. Oh kuat tiyang iki baru kayak tiang-tiang tenggene Malaysia wonten Sayyid Abdurrahman sing lahirno Siti Maimunah teng Gresik. Niku ya wong luyur tiyang geng Uzbek. Akhirnya Islam wonten teng Malaysia. Paham ya? Terus wis pokoke wong luyur ku barokah, asal bener barokah. Mulane di antara sifate wong apik iku at-taibunal abidunal hamidunas saihun. Saihun maknane tukang siakah. Siakah iku kluyuran. Tapi mulai, jenenge kluyuran niku napa mulai. Kecuali ditakdir mboten mulai. Ya ana ditakdir ra mulai kados wali saka kan ditakdir mboten mulai. Tapi kan buktekno barokah. Artine yo nganti barokah Islam ning Indonesia. Aja kok ora mulai tera barokah lha iku perkara. Jadi kudu ya termasuk alamate wong apik usiah fil ardi. Ya napa? Siah fil ardi. Ka'bah iku ditemukan Nabi Ibrahim ya barokah kluyuran. Ibrahim tiyang Palestina. Diutus Allah marang Mekah. Ditindak mriku. Dikai alamat sing jenenge Ka'bah iku Rabwatin fil ardi. Pokoke ana tebing ana gunung terus cekungan paling bawah iku jenenge Ka'bah Ibrahim. Mulane Ka'bah iku diarani biwadin wiri dizarin wadin maknane napa? Jurang. Mergo cekungan paling bawah. Mulane ya ana masuk akale nek Ka'bah iku ana Zam-zam. Mergo piye cekungan paling napa? Bawah. Allah gak duwe adat gawe mukjizat tanpa rasional. Tetep Ka'bah iku ana rasionale ana Zam-zam. Mergo cekungane paling napa? Bawah. Mulane disebut inni askantu min dzurriyyati biwadin. Wadin maknane napa? Jurang. Lah titenanis budi Gusti, pokoke kan ning kono ana rabwatil ma. Pokoke anggere ana blekuthuk-blekuthuk banyu ya iku sok ben dadi Ka'bah. Dadi riyen Nabi Adam tawaf ya teng rabwatil ma. Niku Ka'bah. Terus era Ibrahim kan bangun dikai watu. Mulane Ibrahim identik dengan Ka'bah. Mergo terus mulai dibangun ngangge napa? Wah, ben roh sampean ngono. Ya rada kluyuran kudu golek. Gara-gara ana banyu terus ana manuk kata terus suku Jurhum ngerti nek ana banyu terus nyuwun kalian Siti Hajar mangken mriku. Lane zuriyae Nabi Ismail sangka mertua napa tiyang Jurhum. Terus lahir bangsa napa? Mekah. Bangsa Mekah mbah-bae seneng luyur akhire do kluyuran. Kluyuran tok ari Khailia ketemu wong-wong ahli kitab sing gunjingno Nabi akhir zaman. Termasuk Abi Sufyan sing ketuane wong kafir ketemu Heraklius ditakoki. Aku iku ngipi ana penguasa sunat niki tengene hadis Bukhari. Sampeyan delok teng hadis Bukhari juz setunggal alamatin nubuwah. Ana raja iku sunat. Tak takokno wong Yahudi iku sing sunat wong Yahudi, tapi iku gak ra Yahudi. Takok ambek Abu Sufyan, apa wong Arab iku sunat? Wong Arab sedurunge Islam wis diadat sunat. Mergo sunat itu tradisine Nabi sinten? Ibrahim. Mboten ngangge laser ya Nabi Ibrahim. Kiai-kiai nak cerita jare nganggo napa?
Kapak iki. Sake kula. Cara sakniki ngangge laser. Nah terus ditakokno ambek Abi Sufyan. Kula setuju banget dengan Imam Bukhari iki baru kaya ambek yang Uzbek. Tanya jawabnya gini, ini kalau critakno lengkap ben tambah iman be Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Takokane Hiraqlu ngeten. Apa orang Arab itu sunat khitan? Iya, takok. Apa betul di daerah kamu ada orang sing yasumu mengklaim bahwa dia itu nabi? Naam. Iya. Kaifa nasabuhu fikum? Bagaimana nasabnya di kamu? Wa minna dzu syaraf. Dia nasabnya terbaik di antara kita. Terus setelah dia ngaku nabi itu yang ikut siapa? Ya du'afauna, orang-orang bawaan kita. Tambah banyak apa tambah sedikit? Tambah banyak. Terus bapaknya dia itu seorang raja apa enggak? Enggak. Mbahnya enggak. Tanya terus orang. Zaman sebelum ngaku nabi pernah bodoni kancane itu orang? Enggak pernah. Sebelum jadi nabi ora tau bodoni. Coba jadi kiai lagi ra bodoni, tapi dia tahu bodoni tetap kadang kumat paham nggih. Karena penyakit terus. Apa jawabannya Hiraqlu? Yaitu pasti nabi akhir. Makanya Abu Sufyan tuh iman sajane zaman niku. Cuma dia sebagai presiden Quraisy isin nak iman. Ngenteni buktine nak kok bener. Dadi bener kabeh. Terus nak perang mek kowe menang ndi? Ya kadang menang piyambake, kadang menang kula. Al-harbu bainana sijal itu udah kadang menang dia, kadang menang kita. Setelah semua pertanyaan dijawab, terus Hiraqlu meruntutkan satu-satu. Bahwa pendapat Anda dia orang punya nasab, iya oke, semua nabi pasti dari keluarga bernasab. Terus pengikut nabi, kata kamu orang du'afa itu betul. Ciri khas nabi itu pertama diikuti kaum apa? Du'afa. Terus dia tidak pernah bohong sebelum jadi nabi, ya itu semuanya nabi begitu, gak boleh bohong sebelum jadi nabi, apalagi setelahnya. Terus kamu saya tanya apakah bapaknya seorang raja, kamu jawab tidak. Andai kan dia anak seorang raja, pasti saya komentari rajulun yatlubu mulka abi. Dia aneh-aneh bikin gerakan karena ingin jadi raja seperti bapaknya. Sekian pertanyaan, terus apakah dia kalau perang menang atau kalah, kamu jawab kadang menang kadang kalah. Memang sebaiknya nabi demikian, nak menang terus, engkau ini terlalu pede. Nak kalah terus, sawangannya ra diurusi pangeran. Lho misalnya Nabi nak perang mesti menang, mesti wong pikiran ngene, madhek man kendel dijamin menang, asline rawani. Malah repot kan? Mulane kudu tau kalah. Ben wanine krana li'ilai kalimat. Nah mesti menang kan wanine mergo mesti menang. Mulane ya ana ulama kurang ajar nak muni ngene. Nabi Muhammad ku nak perang Jibril itu ora melok, meloke guri-guri. Lah kena apa? Nak melok ning ngarep kok Nabi Muhammad darani kendel mergo dikawal Jibril. Mulane apike Jibril tekane guri-guri ya ana ulama sing di pendapat ngono iku dadi. Pancen ya tenan. Tak ngenang alasane ulama iki ya masuk akal. Nabi ku perang dibarno sik. Nak semeh walah terus sambat muni mata Nasrullah terus Jibril lagi teko. Perkara nak teko awal berarti kendele mergo Jibril ya masuk akal njen ulama. Mbok bener ora pokoke pinter ngono ae ngomongke. Ya iya Thomas misalnya mulai pertama Jibril ngawal. Ayo mat tak baturi gak usah wedi. Kan kendele mergo dikawal. Nabi kok ora wis kendel ancen wani kapundhut demi Islam. Lah engko nek kocar kacir wis kuanti hatta yaqula rasul walladzina amanu ma'ahu mata napa Nasrullah iku Jibril lagi teko. Utawa Nabi tentekan khilaf terus ndonga. Akhire Allah turun ngutus napa malaikat bala intasfiru wa tattaqu wa ya'tukum napa min fawri hadza yumditkum rabbukum bi khamsatin alafi minal malaikati musawwimin. Nah niku lagi diturunno malaikat. Niku masuk akal cara kula. Mergo nak ya njen yo nakalan misale mulai awal Jibril terus nganggo malaikat 3.000 ya. Salah-salah ku pira Mas? 3.000 ya. Wah ya berarti PD-ne krana Jibril. Rata-rata tekane guri. Ya pentingnya guri ngono ku, Bang. Terus Hiraqlu komentar ngene, ya Nabi yo kalah barang, tapi sumataku nulagu malakibah, tapi pada akhirnya kemenangan itu di pihak Nabi. Kabeh alamat kok Nabi Sufyan wong pinter, mau iman sik. Bareng Nabi nalono Mekah. Abu Sufyan munggah ning gunung. Ketemu Sayyid Abbas. Sayyid Abbas itu pamane Nabi. Abu Sufyan paman tapi bukan paman lanjir. Ya mbake munggah gunung. Nabi ku show tenan. Setiap kabilah kan ngangge gendera. Mulane riya yo Nabi. Niat show, nggih napa show kekuatan. Nabi ngutus pokoke kabeh kabilah kudu nganggo gendera. Kabilah Aus nganggo Khorsus, nganggo Bani Kinana, nganggo Bani, pokoke Bani Khuzah, semua nganggo. Abu Sufyan meriang delok. Terus Abu Sufyan iki gejlokan nambe Abbas. Masyaallah. Ghalaba mulku ibni akhi. Saiki kerajaane ponakan kondang tenan. Dia seorang presiden, seorang raja mengandang itu sebuah kerajaan. Sayyid Abbas tuh kok. Kemane cara Jawa wae lah. Cangkemmu sing apik. Inna hadhihi an-nubuwah iku keramate mergo nabi. Raja-raja mbahmu wedhamu. Iku nubuwah iku gak apa. Dadi keramat ngono iku mergo napa? Nabi. Kaya aku lek dicucuk Mustofa cara wong kraton kan apa atasane apa tuane.
Ora iku pancen adate santri nampi kiai ini iku po nyucuk. Ora santri sing nganggur kok Mustofa tambah nyucuk diwolak-walik ngono misale. Mangane kula ora tau gelem salaman Mustofa, repot. Kula sing kecelakaan bagi Jatimur, Gus kok jarang salaman. Kesel lha piye. Mari diwolak-walik nang Jatimur mriki kok lupa aja. Ya pancen beda daerah iki beda adat-adat teng Jawa Tengah ora wis ora usah. Adat teng mriko ngono urusan apa adat. Akhirnya Abu Sufyan iman tenan berarti bener Heraklius akhirnya Muhammad menang. Saiki njen menang tenan terus lagi iman. Dadi dhekne ngenteni alamat terakhir yaiku ngenteni. Padahal dhekne iku paham mulai nabi dadi nabi niku wawancara mbek napa Heraklius. Tapi imane ngenteni bener-bener nabi menang untung dhekne ra mati ning tengah-tengah. Paham ya? Dadi menang. Lah mergo ngipine Heraklius iku muni, aku ngipi ana raja sing nguasai wong Yahudi, ngalahno Nasrani. Rajane iku sunat. Mergo Heraklius raja. Dadi anggere ana wong menang dianggep raja. Iki bedane wong, cara pandang yo ngene. Tapi intine barokah ngluyur iku Sayyid Abu Thalib yo pirsa ponakane calon nabi, musuhe yo pirsa nak Muhammad iku nabi. Itu disebut alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Wong-wong sing belajar Taurat lan Injil iku ngerti sifate Muhammad detail koyok mereka ngerti sifate anake piyam. Disebut apa? Alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka mengenali Muhammad detail kayak mereka mengenali anaknya sendiri. Karena dari sekian nopo alamat. Yo barokah keluyuran, barokah silang informasi, barokah silang mengecek isi teng kitab-kitab suci masa lalu. Akhirnya Nabi dadi nabi mujma' alaih. Yaiku wong musuhe yo ngakoni nadekne nabi, apa meneh sing mukmin yo ngakoni dekne napa? Tapi manusa selawase manusa di perhitungan. Lah sing di perhitungan iki sing ora iman. Nak Muhammad tak akoni nabi aku anak buah. Nak anak buah aku dadi kongkonan. Biasanya aku atasan aku dadi kongkonan. Terus mereka menolak Muhammad. Itu disebut hasadam min inti anfusihim mim ba'di ma tabayyana lahumul haq. Sakjane wis tabayyana lahumul haq. Begitu nyata kebenaran itu. Tapi ora iman mergo has. Jika mana cara Mustafa yang ngakoni aku ngalim, tapi nak ngaji wah kok darani santri Gus Bak gengsi. Akhirnya mau ngaji. Padahal aku ndek ngaji lah rata anggap anak buah kan ketuan. Aku lah ya ora duwe kepikiran. Tapi orang boleh punya perhitungan seperti itu. Wong trimo kula, trimo Gus, trimo kiai. Tapi nak ambek nabi ngene ku jenenge kafir, jenenge murtad. Wong wis tabayyana lahumul haq kok gak gelem. Mau hasadam min intian. Dadi ora mungkin ahli kitab ora ngerti nak Muhammad nabi, Rasulullah nabi gak mungkin. Wis dinas Quran alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka kenal betul Muhammad sebagaimana mengenal anaknya sendiri. Sampai akhirnya Abu Sufyan musuh besarnya iman. Tapi ya tetap sebagian enggak iman mergo hasadam min indian. Berarti paham ya terus kabeh nabi niku ana kluyurane. Tapi kula suwun jenengan kluyuran sing tertib. Misale yo moro Mekah Madinah, nggih, mergo Kalimantan ora disebut hadis. Dadi dawuh nabi lunga sing penting ula tusaddur rihal illa ila salasati masajid. Wong wani dedel duel wis adol-adol sapi lah. Tu satu adol-adol lah nak demi 3 masjid. Siji Masjid Haram, Masjid Medina, nomor 3 Masjid nopo? Aqsa. Jadi oleh kowe nganti adol-adol hen adol-adol. Tapi aja omah lho maksudnya ora omah. Jadi la tu satu rihal wong ora oleh lunga tenanan kecuali hanya demi 3 nopo? Dan 3 itu ndak nyebut Kalimantan, ndak nyebut Papua, pokoknya 3 itu nopo? Ya nopo Masjidil Haram, wa Masjidil Hadza wal Masjidil. Mari kula suwun lah, misale sakniki haji angel nek sampean di dhuwit iki umroh. Wong umroh sakniki murah. Pokoke aja sing murahan nggih sing ya sing di atas 17 juta. Nah sing 14 itu Jakarta tok lah dosir kadang-kadang. Sak ngisore 14 rata-rata tok putih. Jakarta iki. Terus ora mulah terus Bandung. Macam-macam. Umroh lemus ben nabi persona di umat kowe. Lho jebule ana cah iki to. Dadi paham ya terus ngluyur iku penting. Mulane di antara wong apik disebut apa at-taibunal abidunal hamidunas saihun. Saihun niku napa sing tuwa kang napa ngluyur. Tapi ya wau siyahah sing akhire fayang guru sing iso napa mikir. Fayang guru maknane iso napa mikir. Mumpun kula terusno nggih. Kadzabat qaumul lutinil mursalin.
Kadapat gorono sapa kaum lutin sapa kaum lut al mursalina ing boro-boro wong sing diutus. Qala lakum akhum lutun ala tatakun ini lakum rasulun amin. Fattaqu wa atiun wa ma asalakum alimin ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Iku sami. Zaman Nabi Lut wonten kelainan atatuna ana tenekani sira kabeh aldukruna ing wong lanang minal alamin. Kok iso kowe sahabat malah mbek wong lanang minan nasi. Wa tadzaruna lan ninggal sira kabeh mak ing perkara kalako kang gawe lakum kedhi sira kabeh sapa rabbukum pangeran sira kabeh min aswajikum. Ing bojo-bojo sira kabeh abalina tegese napa verjine utawa dalan ngarepe wong wedok. Kok aneh. Kowe ra seneng wong wedok kok malah seneng wong lanang. Jadi seneng wong wedok iku normal. Sementing ora zina, ora demenan, ki seneng normal. Nek senenge ora usah kecewa ki normal. Malah aneh to nek seneng wong lanang malah aneh. Seneng wong wedok napa? Normal. Mergo Nabi Lot itu nyalahno kaume kok aneh kena ambek wong lanang sahabat ambek wong wedok kok ora napa sahabat. Bal antum balik te sira kabeh kaum aduna kang luwih batas. Yo luwih batas mutajawizuna tegese ngliwati kabeh al halal ing barang halal ilal haram maring barang haram. Kalau padha ngucap sapa kaum la ilam tantahi lamun ora mendho sira ya lutuhil an ingkarika saking oleh ingkar sira alina ing atas kita la takunan naktine bakal ana sira menal mukhrajina setengah sayang diusir min baldatina saking negara kita. Lot nak kowe amen ngomong ngono terus tak usir. Jenenge wong rasa kuwasa, wong dikandani malah nantang ampe napa ngusir. Kala dawuh sapa Nabi Lot inna li amalikum inni li amalikum. Kala Lutun ini sak temene ingsun li amalikum maring amal sira kabeh minal qalina setengah wong sing ora seneng, gedeng banget. Ilmu khidina tegese sing gedeng banget. Aku mbok usir lah, aku ora raimu ya ora seneng. Wong kok kelakuane ngono to Nabi Lot. Aku ora raimu ya ora seneng. Mbok usir beneran wong raimu wis ora seneng. Jadi nabi-nabi dhisik nang ngendikan ku ya jelas. Wah aku gedeng kowe. Lah sama aku seneng tapi aku ya tambah gedeng. Kula setuju, kula niku gadah dulur, gadah keluarga cah wedok nggih ayu. Tapi kadang ana sing hasud mune elek. Ku agar diarani elek mesti jawab. Lha apa kowe gak luwe elek? Wah, repot. Lah nek gak diarani bodoh, apa kowe ora luwe bodoh? Misalnya kowe ana wong ngabari kowe, jenengan niku sing gedeng kathang ngene. Lah kowe malah luwe akeh ngono dadi ben wong gak bulat teman-teman paham ya. Nabi Lut tak usir kowe. Lah kok ora raimu seneng, masa aku betah tapi nang kene. Aku ya ora betah. Dadi seneng kok mbek nabi-nabi. Nah kula marisi sing bangsa ngono-ngono iku. Ya wis kepen kula sampeyan aja anut kula. Tapi gak anut sapa ora anut. Rabbi do pengiran ingsun. Naji kula aturi nyelamet panjenengan ingsun wa ahli lan ahli kula mimma sing perkara ya amaluna kang nglakoni sapa wong akeh ing mamin azabi. Dadi Nabi Lut donga Gusti kula lan keluarga kula slamet. Niku mawon nyuwun sewu ya ora kabeh dituruti. Ana garwane Nabi Lut sing mboten dislamet. Semulane wong aja bayangno ideal Nabi Lut ku nabi donga keluargane slamet kabeh ya kecolongan bojone mboten napa slamet. Nabi Nuh donga ya kecolongan anak ra slamet. Mari nek donga pangeran iki wis donga tawaduk Gusti anak turun kula dadi wong saleh. Tapi ora usah mbayangno ideal sanam kaya kowe, malah ngrugekno Islam kok kaya kowe. Apa kowe iku percontohan ideal. Wis ora usah GR wae. Gusti anak-anak kula kabeh kawulane jenengan, pun atur jenengan, kula namung seorang bapak. Nggih pun ngoten tok Gusti pun niku kawula ngoten. Ora usah mbek pangeran mbok warai malah ben kaya kowe, ya malah parah Islam. Suruh wong kok GR ngono. Fana jena mongko nyelamet ingsun ku ing Nabi Lut wa alaulan keluarga Nabi Lut asmain tapi ana illa ajuzan fil ghafirin kecuali bojone iki masyhur ya nek Nabi Ibrahim dicoba bapak, Nabi Lut dicoba bojo, Nabi Nuh dicoba anak, Nabi Muhammad paling lumayan dicoba paman. Rada enteng lan paman badhe kan rapate. Lah kowe dicoba awakmu dhewe. Parah meneh. Padahal ngendikane Nabi inna a'daika nafsukal lati baina jambek. Musuh terbesar kamu adalah diri kamu. Lah iya to, misale ana wong wedok mbojak zina ora gelem, tetep sing mari kepengin iku kowe sik. Misale kono gelem lan akhire gelem apa? Kowe nganti kebodhon wong, mergo kowe dirangsang badi berlipat-lipat, poinnya berlipat-lipat. Sing mari kebodhon utawa maem ta wong iku. Ana wong multi level teko ning kowe. Kon investasi 10 juta kanan kiri, pokoke poinnya iku berlipat-lipat akhirnya 10 juta kali 10 gitu. 100. Terus kowe investasi 10 juta. Pancen nek cara hukum syariat sing bodoni iku ndekne, jelas ndekne bodoni. Tapi kowe cara syariat jadi salahno pangeran.
Kowe investasi 10 juta iku mergo percaya apa mergo tomak 100 juta? Wes jawab ae. Sing gerakno kowe tomaam tak percayam. Tomak maksudnya akalmu rodok janggal, ora pati kena kok. Ya tapi gara-gara tomaam nafsuem ya wes akhirnya namanya dikane Kanjeng Nabi musuh terbesar kamu nafsuka allati baina jamb. Mane Nabi nak ndonga naudzubillah min syururi anfusina. Keburukan terdekat adalah keburukan dari kita sendiri. Min syururi anfusina wa min sayyiati amal. Misalnya kok ngeten iki, Mustofa mbek kula niku nakal. Terus Mustofa gedeng kula. Mustofa gedeng kula mergo kula nakal apa mergo atine Mustofa sing elek? Mergi atine Mustofa sing elek. Nek atine apik ora wong nakal kepengin ngandani, ora malah gedeng, tertantang kepengin dadani kanca. Tapi dekne malah kowar-kowar. Aku ora seneng wong iku kelakuane ngene-ngene, kelakuane ngene-ngene. Dadani ra gelem, ngrasani gelem. Bariku ora anake gedeng bisa ndak nakal koyo bapake. Wis, kok ndi-ndi. Anda terjebak oleh kesalahan Anda sendiri. Mane Nabi nak mari donga, a'udzubillah min syarri ma amiltu wa syarri ma lam a'mal. Nah sing paling populer ngene ku a'udzubillah min syururi anfusina wa min sayyiati a'mal. Nek kula suwun pokoke donga-donga ngoten tau diwaca. Ora kudu terus mari basa, pokoke tak. Kula nggih maca nggih namung pisan tok. Tak ijazahi pokoke donga iku waca pisan nek arek bolak-balik. Engko nek kepengin maca nek terus keling Gusti, kula nate maca niku kula yakin jenengan terus eling. Lan mboten mulane mboten perlu kula napa baleni. Tak warai tak ijazahi dadi nak kowe bosen baleni carane ngono. Lho kula nate pidato teng Jepara ngoten kathah kiai sing nangis. Pertama ya do janggal, Gus Bak kok jarang ndonga. Kula niku jarang ndonga ora koyo sampean. Aku yang bar ndonga iku jek eling. Nak pangeran ku jek eling. Dadi ra perlu tak elingno meneh. Lho tenan kula nu nyata, kula nate teng tawaf teng Ka'bah. Pertama dugi nu ndonga, bareng badhe tawaf jam 3 dalu, badhe tawaf badhe ndonga ora sida. Gusti lho, jenengan tesih eling kok kula baleni. Kok ngenyek maksudnya ora sida. Gara-gara kula nu kakean maca hikam, njen kula mek kitab hikam nu setengah hafal. Madhab hikam pancen ngoten, innama yunabbahu man yajuzu alaihil ikhfal. Sing kena dielingno sing mungkin lali. Pangeran ra mungkin lali kok amen mbok elingno wae. Iku madhab hikam teman aja anut lho. Pokoke kula nu cerita. Lah kula nu eling terus sampai kitab iku jek eling terus. Akibatnya buruk sekali ketika kula tawaf nu jarang ndonga. Anggere ndonga. Lho Gusti jenengan atas semut. Balik meneh ngono terus akhirnya tawaf. Kesane kan sombong. Kula kadang diprotes, "Bapak kok ora pernah doa?" Udah kemarin, aku mulai udah kemarin. Lah iya kita warai. Misalnya kita donga sing angel-angel kan apalane masalah. Bang, ada masalah ingatan maksudnya gampang lali. Lah iku tak waris pisan-pisan lah. Sebagai saya donga naudzubillah min syururi anfusina min sayyiati. Lah nek sesuk ape ngeling-eling kok wis rodok lali, jek eling. Gusti kula pun nate pas ngaji Gus Pak donga niku. Kula yakin jenengan tesih eling wis ngono tok. Iku jare hikam mergo sing pantes dielingno iku sing mungkin lali. Mane jare hikam aku iku jarang ndonga. Anggere ndonga eling nek Allah iku jek eling terus ra sida. Tapi makome wong ngoten-ngoten niku. Ya sampean ben roh maksudnya nak kula ngeten iki ana alasane. Sampeyan ora usah anut kula. Tapi anut sapa ya ora roh. Lah nek ndonga sing apalane gampang wae, sing ora usah meresotak ya Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati timbang apal wae naudzubillahi min syururi anfusina min sayyiati amalina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa yudlil fala hadiyalah. Terus asyhadu alla ilaha illallah wa rasulullah terus sampai suwe-suwe iyakum wa muhdatsatil umur fa ila kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dolalah bar saiki wa kullu dolalatin arwas malah makan korban astagfirullah. Warga akhir wong dituduh napa bid'ah. Dadi eling-eling Nabi Nuh duwe masalah bojo. Lot anak, Nuh ku anak nggih. Lot bojo, Nabi Ibrahim apa Nabi Muhammad kowe diri sendiri. Lah itu parah meneh itu, parah meneh. Kok terus GR, kita tidak punya masalah. Oh Nabi ada masalah, kok GR kita tidak punya apa? Salah. Wong kok sombong kok nganti ngono. Fil ghabirin ing dalam sing wis kliwat-kliwat ail baginat sing kliwat kabeh ahlakna ha tegese yo ngrusak ingsun ha ing napa jenenge imro'ah. Imro'ah maknane bojo. Dadi Nabi Lot akhire garwane nderek napa disiksa kabeh keluargane tak salametno kecuali napa garwane. Foto ngaten iki pokoke harus. Ane kula suwun piye-piye jenengan umat Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
wong sing cara lahir dari keluarga kita fasik ana kesempatan husnul khotimah. Mergo khusus umat Kanjeng Nabi niku dinteni tobaté asal urung klerak. Terus termasuk umat Nabi untuk fasilitas innallaha ta'ala yaqbalu taubatal abdi malam yughar. Mun alhamdulillah niku wae penak ampun musuhe. Berbeda keluarga nakal betul orang mati berarti jangan kesempatan tobat. Kok orang belalan ape mati kejet-kejet mesti eling keluargane sing apik. Wis belalan wong ape mati wong takut mesti eling keluargane sing nopo. Akhire yo nalken la ilaha illallah ya alhamdulillah. Sebelum akhirnya neraka suwi kan yo pancen tau dosa suwi. Kira usah melok paham. Janjiane padhe mengke kepanggih teng swarga to Pak Lek mengke kepanggih napa swarga. Mbok ketemu mbok ora sok sementek terus. Wa amtorna summa damarna mongko nuling rusak ingsun al akhirina sing liya kabeh. Maksudnya sing liyane Nabi Lut sak keluarga liyane bojone dirusak ahlakna untuk sing rusak ingsun gumeng kabeh. Wa amtorna lan maringi udan ingsun alaihim matoron ing udan. Tapi udan temen iki hijarah tegese udan watu sing min jumlatil hilak kang sebagian sangka cara pengrusakan. Fasa mong paelek banget apa matorul mungdarin apa udane wong kang dikai peringatan matoruhum te udane kaum Nabi Lut. Elek banget udan kok ngono. Udan salju repot apa nek udan napa? Watu. Wis pol repot. Watune panas. Ana catetane pisan dadi ra iso napa? Ora iso ngelak wong musawamatan di napa ana napa catetan. Dadi sedurunge ana bom pintar iku riyen pun pinter. Watune Nabi sinten? Bom pintar kan didata terus dikunci terus sesuai sasaran. Niku wis terbelakang riyen watu teng Nabi Lut wis musawamatan wis napa ana tulisane. Dadi ana tulisane kan sasaran sopo ana datane umur sekian enggak detail musawamah napa lha niku ana watu sing kesel bareng Abu Righal ana sing maca Abu Righal niku tiyang pasukane Abraha nggih pasukane no watune ana tulisane Abu Righal dadi sebagian ayat tak nyebutkan musawamatan nggih napa dikai napa tenger bareng pasukan Abraha niku sederenge masuk area tanah haram kan wis dihancurkan sampai napa Tayran apa? Ababil tarmihim bihijaratim. Abu Righal wis kadung mlebu Ka'bah kawasan tanah haram. Ababil kan gak wani. Dadi Ababil si tugas iku kesel dhewe perkarane nak nyeblokno melanggar konstitusi bahwa tanah haram bebas watu napa? Siji. Nak ora diceblokno tugase kon jeblok. Dinteni akhire. Pak kancane wis do pensiun wis bar dene ngenteni. Dinteni nganti metu king tanah napa? Haram terus nembe diceblon. Ya sakake mulyane sebar. Artine saiki ana bom pintar mergo iku sekunane kuno iku wis ana. Wis ana napa? Wis ana lah kembangane. Mulane ngaji ben pengalaman sampeyan. Aja keluyuran tok gak ngaji. Ya wa amtorna alaihim matar. Khijaratan tegese napa? Watu min jumlatil ihlak. Fasa amat inna fi dzalika la ayah maka aktsaruhum mu'minin wa inna rabbaka lawal azizur rahim.